Sugeng enjing anak-anak sedaya kepanggih malih kalih kula, Pak Bubu. Dina iki dhewe bakal sinau babagan aksara Jawa. Ayo padha disimak ya ben padha mudeng lan bisa migunani bagi awake dhewe. Apa iku aksara Jawa? Aksara Jawa ya iku sawijining aksara kang digunakaké ing tanah Jawa lan saubengé. Aksara Jawa cacahé ana 20. Dina iki dhewe bakal mraktèkaké carané nulis aksara Jawa kanthi bener. Huruf H. Huruf No. Huruf Co. Huruf Ro. Huruf Ko. Huruf Do. Huruf To. Huruf So. Huruf Wo. Huruf Lo. Huruf Po. Huruf Do. Huruf Jo. Huruf Yo. Huruf Nyo. Huruf Mo. Huruf Go. Huruf Bo. Huruf To. Huruf Ngo. Nah, iku mau materi saka Pak Bubu. Cukup semanten ya, kepanggih malih ning materi selanjutnya. Matur nuwun.